Matur sumpah nuwun. Pangsul malih dhateng kula sakadang Josi campurusane ingkang biniji keparengaken suka panglipur malih dhateng panjenengan sedaya. Nyaringi wonten penyuran lagon nebat campursari Josi dari Mas TJ yang punya gawe minta langgam setunggal setia tuhu ingkang ngangka kalih sarung jagung. Notipun bawani lajeng malih saking Mbah Diman minta lagu Mari Kangen kagem sedaya keluarga Maluan. Nggih, sembah nuwun. Menawi saking penyuwunan tawi pamundutan lagu kepareng badhe sowanipun widuwati datan kantun menika ugi nyuwun gungan awit saking kanca-kanca Jose kapang sanget kalian budhanipun Mas Lurah gunganipun Mas Santoso teh Mas Lurah kepareng kersa berkahi sowanipun kadang-kadang Jose kula ditimbali. Nggih, niki kula menyendikani dawuh kok. Ya penyuwunanipun Mas TJ nggih kagungan kersa nyuwun sedaya tuhu alen sarung jagung nantipun bawani. Ugi menika penyuwunan saking Mbah Diman. Saking lagu Mari Kangen. Oh, pun bare kersa panjenengan. Nggih. Pun mengke kan diaturke mbak-mbake sing ayu-ayu. Ah terus jenengan ya nyanyi. Nah, nyuwun pendamping ingkang pundi? Menika nek Rika pira? Ingkang menika anu sampun kagungan pasangan. Oh, ngaten. Kalih menika second. Kok second sampean iki kok sembrono lho kok ya. Ora, ora mboten kok. Niki ya urute sapa? Cara petangan petangan ngoten niki anu 750. Heeh. Niki niki padha nggih 750. Nah, niko karo belah. Kok murah men Mbak Pur kok sampean iki. Lha kulino dadi bintang tamu kok Mas. Bintang tamu napa nek niku nek kulinane ya dadi batang tamu niku kok. Sampean nek karo Mbak Pur sia-sia iki ajake. Ya serik mergo nika iki asline duwe rasa kalih kula anu ora tak langgar. Pak Lurah, sampunten nggih Pak. Mas Danung menika kalih kula menika pancen rada sentimen. Lha enten napa? Mergane tresnane kula tolak. Oh, soalnya kula niku nek kados Mas Danung ngeten mboten tipe kula. Oh, dados niki kirang. Alah ya Allah. Umpama aku ki tenan dadian ro kowe iki anak-anak sakmene iki tak dadi. Lek kok iso. Lah apaan sakmono iki apa jenenge arep ngedusi ngono dilebokke botol dikopyok sampean. Tur meneh kula mboten remen. Mergane Mas Danung menika mboten patos awas. Oh ngaten. Niku rada lamur ta nika? Ya arep ngene OPC ngene ta. Mboten nek jenengan iki ya. Ayo anu nek tutuke sapa? Niki niki. Rika. Pun timbali Pak Lurah. Neng aku ya ora wani cerak-cerak saiki sanek sing ngeterke kok tak. Lang. Monggo Mbak Rika no badhe dipun timbali Pak Lurah pun paringi bansos. Bansos sakniki pun boten medal aman arek mumet. Oh nek boten bansos nggih dana hibah dari Pak Lurah. Jane ning nggih. Kula engkang sowan Pak Lurah. Nggih, nek kula ajeng maringi iki peke Pak Lurah mau julegi. Loh, sebabipun lah sing juragan mriku kok nek kene kan ora juragan nah, nek niki wilayah panjenengan. Lah nah, aku nek wilayahku ki arep diparingi saka negara liya wae oleh kok maksudku. Wis angel. Nggih, niki menangkane dawuh. Pripun Pak Lurah? Setia tuhu dipun bawani menapa monggo sak kersa panjenengan. Anu, aku mau ya nek anu sing ngersake sinom. Oh, sinom. Nggih. Oh, nggih. Mas Hari yuk kena nggo tombo saya jare niku perang-perang dina. Nggih, dipun gandrung, Pak. Nggih. Ora rawani, Mas. Nun. Mboten apa-apa. Karep ngoten jane nggih enten ning nuwun sewu. Mas jenengan iki ora pengin umpamane memanesmu. Nek pengine iki pengin, Mas. Lah terus mung ora wani. Lah niki tesih siang kok mboten wani lho, Pak. Berat. Kancane akeh. Lah nggih. Kok pengira aku manan lawang. Oh nek bojoku mayar, Mas. Iyalah. Sing angel iki wargaku dadi nek ngerti diviralke nek ya repot ta aku. Nek wong padha-padha gandrung pilih Mbak Fatma aku tadi. Kena pegawai negeri. Ya Mbak ya. Sehat ya Mbak. Ku maestro kroncong. Oh ngaten. Mangke pun suni berkahipun. Kroncong asli. Kroncong ya siji loro ya iso.
Nggih. Nolat dalaku macak ketoprak kuwi Mas. Okay. Aku wani gandrung. Oh nek anu jenengan jenengan sing sinom kula tak makili gandrung. Ning nek ngene iki ya saru to aku nganti. Lah nggih mulo niku mak karo Mbak Rika mangku nek ya ora pas kok. Gandeng eneng kok ngene kok dinggurke anggur tak openane. Ya nek kowe kuat ragat openono kok aku iki ya trimo kok. Iki ya gur padha karo kancane kok Pak, Pak. Padha piye lho Mas? Ha iki nek umpama pas ora nyambut gawe ngeten iki. Nggih. Teneng omah ki ya umum kaya wong-wong liyane niku. Ya ngombor sapi. Ya ini tenan estu. Ning nuwun sewu ngombor ki mergo duwe. Duwe. Ha nek umpama ora duwe arep ngopo? Ha ngombor awake dhewe. Niki kadang kalau mangsa nek pas dong kidulan niku sasi rame niku nggih cokel. Jenengan nggih sik lenggah tenan. Cokel wedi barang niki. Pak, kula tesih ten manggung. Nggih. Bali ning manggung maksudnya. Rencana nggih ajeng dadi mantu lurah kok. Lah nggih. Aku mau jauh kru, aku mau jauh kru kapri alhamdulillah. Sopo, selurahku. Wong agung ngeksi. Sing kula terus sing agresif kuwi wis ora patek apik. Kak gantosan kula, Pak. Nggih. Digandrung, Kak, digandrung. Ya ora wani to aku, Mas. Ah, ungkur gandrung kok. Kang Mas. Lah wong kandhane apa nek gebrene wani, gebrene takon kidhuk isik gandrung. Gandrunge malah mburi gebrene. Lah nek gebrene kok gandrung kuwi ya konangan kok kuwi ya. Jaga jarak lho, mau Pak Lurah ngagem masker. Ya, mergo nuwun sewu. Nggih. Sinaosa niki mpun pikantuk kelonggaran ya tetep protokol kesehatan. Nah, lanjut. Ya minimal kuwi nuwun sewu sedulur-sedulurku sampun vaksin dadi wis insyaallah kok dadi endemi wis apa-apa bebas. Bebas. Bang denger ngenek kok apa-apa anggere dibubarke iki jan marake mumet nyang sirah kok dadi. Marai sakit hati, Pak. Lah ngene alhamdulillah pemerintah nggih sampun katosaken dateng para seniman nyatane ya wis etuk dadi ya. Sing penting sidik eding yo. Enggak, jenengan tak namatke ya. Kepati I'm not afraid.
iki rawuh nang wilayahku engko nek kepareng mampir tak suwun mampir. Nggih. Kok dikira aku sombong ora ngampirke. Niki anu ming kula nyuwun pirsa. Nggih. Niki tenan apa ming samudana? Lahir terus sing batin mesti ngampirke wis. Sampun dicawisi mitra nggih, Pak. Kah. Semelaku kok nek ngene kok jedelalah mampir tenan sak grup sak rombongan. Mongko iki rombongan iki pakanane akeh kabeh. Tenang oh, Pak Lurah kis nyawisi sarimi siji, banyune sak jimbeng. Sampe kok ya pas lho. Bojoku mau wis tak WA, siapke sarimi telu apa papat, Bu. Ya kae banyune ae. Kae banyune karo tur ling godhok rada suwe. Kanca-kancaku mandume. Lah nggih. Monggo temantenipun sampun rampung lajeng nggih mawon. Oh nggih. Nggih. Bojong Wanci, Mas. Selamat. Jenengan mulai. Kula mulai Pak. Malah aku namat urung tamat kok Mbak, lagi kok ngiringan kok. Arek kok ngarep ora wani. Wedi karo sur. Jaseng ngene iki lho. Agus sampe ketok teko keri iki jek sigrak. Lah nggih niku lho tukang gamel ya dobel lho. Ya ora apa-apa pancen dina iki nek kanca-kanca maca statuse men hari campur sari nasional. Mboten Pak nek Agus mboten mergo campur sari nasional. Lah pripun? Golek ajining diri. Sampeyan ya. Jenengan nek dereng pirsa critane. Critane lho. Mula ngaten to pengendikanipun para pinisepuh, pengendikanipun para pinter ngaten. Wong lanang ki ora nyambut gawe ora ndek hasil ingah-ingi. Iya. Nah, niku mula niku ben ora dianggep ingah-ingi. Melodine dengaran melu ta? Nika. Sehat, Pak. Oh, alhamdulillah. Pun mari. Ora kelingan kancaku siji kuwi anakku sik wedi lho karo. Lah nggih. Mergo gondrong. Wedi-wedi tenan. Lah nggih. Nggih, ditutup. Monggo, Pak. Jenengan nutup, Pak. Alah nek kula ngoten ya sak tak tutup sak ora kok, Pak. Lah pripun? Napa jenengan ya wedi, Pak? Tenane lho nek wedi lho. Aku maido aku. Monggo, Mas Dipo, golekke dalan. Jan tenan kok kuwi niki jaman panjenenganipun dereng dados lurah niku kuleh kok kekancan iki ora gur dina rong dina. Iya, Mas. Nganti sak yahene iki suarane jeh pulen. Pulen. Mat umpama bawa setya tuhu panjenengane. Wah. Jan iki elok ngangeni ngangeni. Dadi nek panjenengane kagere bawa setya tuhu, aku apal. Alah wong jamane aku sok-sok bongetan ki ku sambatan ki gur aku kene penton. Aku kene penton anggur setya tuhu. Wah. Reneng tandinge. Reneng tandinge. Mbak Uut mriki, Mbak. Monggo Mbak Uut. Gresya tuhu niki manuk Mas Santoso. Ora apa-apa Mbak Fatma Gandeng Purbawasisa niki sing ngasta Mas Dandung ya saku manut. Nah, mboten le ngoten, Pak. Niki mung kula iki pengin midhangetaken swanten panjenengan. Jan, ketak acungi jempol. Ngeten. Jan gur kowe sing wani kongkon lurah Indo. Asli. Aning ya niki menganu kok kula niku nyuwun. Oh nyuwun. Ora kok kongkon nyuwun. Lah jenenge ya apa to ki Bu? Mak ora.
Jenengan ngasto niki ra apa-apa, Mbak? Nyuwun sewanten. Nyuwun sewanten panjenengan bapak Setia Tumno penyuwunanipun Sibu lho kok ya. Nggih. Sibu ingkang ngamuk kados. Pokoke kira-kira bawa ping papat kekno aku terus tak ayahi dong. Kasane ndandung swarane wis dadi dhuwit wis entek. Nggih. Ya anu, tau ngrasake kok Mbak ngresasi apik dina becik ngene iki wah wis. Nyun sewu Pak Lurah, nyun pirsa. Niki ning jujur nggih. Nggih. Janjane jenengan iki kangen mboten ta jeng MC ngoten. Nggih, nuwun sewu jane kangen ning kok nuwun sewu kaya wis ra patut Mbak dadi aku. Mare nuwun sewu. Yang namanya MC iki identik karo guyon. Nggih. Nggih nek ra guyon MC vakum ngono ya ora gayeng. Gitu. Padha ngrasake. Nek saiki karo guyon ngono kuwi kok ya rasane kok ora nyaman. Terlak ya ora patut nek lurah kok arep nge-MC tanpa bayaran. Alah nek ya ora apa-apa. Nek saniki ora patut mbuh no nek wis masa jabatane habis mbuh sumpen. Anu agemane lak tesih disimpen ta Pak? Tesih. Apa rawat? Ndung. Pak Santoso lemu men yo ndung. Ketoke dadi lurah ki penak ndung. Kowe rencana dadi lurah ora? Alah aku pilihan RT ra gak tak dadi yo. Lurah meneh. Nggih. Monggo Pak Santoso. Nggih, nggih sak gaduk-gaduke wong suwe ra. Bawang nek mengko lali meh dituntun ya, Mbak? Nggih. Nah. Mengke nek kula lali dituntun diarahke. Dituntun. Nggih. Mate penere ngeten mak ngono lho maksud e iki. Nek biasane ngoten niku nek wasis tadi. Nggih, biasane nggih ngoten niku. Pamintaku apa ta Cak? Iya. Ini ya semen kono gandeng lagi payu ya semen. Ganti eman-eman suarane gitu. Boten Pak Lurah, boten. Menika ming labet kula nuwun kapang kalian swanten panjenengan. Ikhlas to Pak? Ikhlas. Wis ora apa-apa ndung ikhlas. Timbangane kowe sangu panadol. Nggih. Tak ayane ra apa-apa. Anu Pak, Poldami. Oh, Poldami kok. Migran. Kowe iki gleleng ning kene iki nak awan to ndung, kowe iki nak bengi lah lah wis reneng reneng cayane. Aku krungu anggar main bengi dadak ngasang obat kene ya banget ten urip to ndung. Ono niku nyamari Pak pucet. Ben. Migran. Nimas itu asik atop runtut tansah raruntungan. Wah ning saiki manjamen ki ndung. Heh? Gur sak sido asih dadak kon nuntun. Lho aku mau nek matur to. Nek jenengan nuntun ki nek wasis Pak. Apa Pakne nek ya gur dandang gula ki lak ya cek padha wae to. Lah wong aku kesempatane sing nuntun jenengan kapan nek ngene kok ya. Nuntun nyanyi wae. Nah. Bulurah. Apa kowe kerasa kompor? Ngopo? Rasa kompor. Pak Lurah nakal, Bu. Manja orang nakal. Iki opo iki? Syuting iki lho, wah jan. Kok syuting saiki saya susut dhisik dipanggul. Saiki mung dingenekke tok. Saiki piyaine saya ngirit nek regane saya larang ngene lho. Ha. Wong niki sing dipanggul iki enmek punjul. Lah iya. Kaya ngene iki. Kaya nggonmu ketan, Dong. Eh? Juna kan ya duwe ngono kuwi ta? Ora, ora. Ora. Oh, sidol. Urung. Ijek. Ijek ning ya ora kok ngene iki. Alah nyukur anu. SD kok. Eng sarino sawah ngine datan kinggang sara caket ing ati yen
cedhak tansah mulat sita asih tu. Mimi amin tuno ayo bareng nimas ana tepi wajib sito sepa prayan langkamipun kasumenggaken pangapunten wonten kirangipun Mas Dandung Mbak Uut. Nggih, matur sembahanipun Pak Lurah. Atur nuwun Pak Lurah. Thank you.
Oh.